Hadirin hadirah rahimakumullah. Salajengipun kalian nenggo Gus Muhid perlu menika kula waosaken wonten pawartos inggih menika kagem sederek sedaya wonten ing pundi kemawon ingkang badhe mengakses utawi mirsani pengaosan Ahad Enjang menika saged dipun bikak wonten ing YouTube judulipun pengajian NU Ahad Pagi ingkang kala wingi kleres edisi 001. Menika insyaallah wonten visualipun, wonten gambar-gambaripun lan wonten suwantenipun insyaallah wonten YouTube. Ugi menawi badhe ngersakaken DVD-nipun menika fa insyaallah wonten ing akhir bulan wonten akumulasi saking setiap pengaosan dados 4 kali pengajian menika dipun dadosaken 1 DVD ingkang badhe ngersakaken saged berhubungan kalian Bapak Yanto utawi Bapak Pardiyono menika pawartos ingkang kula cepeng wonten ing saat menika intinipun karena kemajuan teknologi alhamdulillah pengaosan Ahad Enjang menika saged dipun akses sak ngalam donya. Nggih ta, Bu? Nek YouTube niku sak ngalam donya. Ora mbing temanggung tok. Alhamdulillah. Menika saenipun pripun, Bu? Pak Kyai dereng rawuh. Mau selawat mon nggih? Cocok. Gus Dur kita buka riyen ini. Astaghfirullah Rabbal wafiqni amalan soliha ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'asha niwataroji adfataya jirotal ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi ngawiti ingsun nglarasi iran kelawan muji maring pangeran kang paring rahmat lan kenik rino wengine tanpa petungan rino wengine duh bala kanca priya wanita aja mung ngaji syariat bloko kur pinter dongeng nulis lan maca tembe murine bakal sangsara tembe murine sangsara akeh kang apal Quran hadis seneng afirke marang liyane kafire dewe tak
yen isih kotor ati akale, yen isih ati akale. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hasyarana fi majlisina hadha wa wa'ata li ahli ilmihi bi sa'adati fid dunya wal ukhra al-qa'il wa lal akhiratu khairul laka minal ula wa la sawfa yu'dika rabbuka fatardha. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa nuri kulubina wa kurrati ayunina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladhi huwa adqa wa ala alihi wa ashabihi wa manittaba'al huda. Rabbi syurah li sadiri wa yasir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Amma ba'du. Hadratal fadil al-kurama al-ulama warasatil anbiya, para kiai, para alim ingkang rawuh injang menika, ingkang estu kawula mulyakaken, kawula hormati, kawula banggaaken. Jamaah pengaosan Ahad Injang kakung putri samudayanipun ingkang kawula mulyakaken, kawula hormati, sesarengan wonten ing kesempatan ingkang saya menika, monggo kawula dherekaken nginggahaken raos syukur wonten ngayunan dalam Allah Subhanahu wa taala ingkang boten kendel tansah maringaken nikmat, rahmat, taufik lan hidayahipun, sehingga wonten kesempatan ingkang sanget saya menika kita sedaya waget sareng-sareng kempal wonten majelis ingkang mubarok. Majelis ingkang kula meyakini waget ndumugiaken gesang kula panjenengan bahagia dunya tekan swarga. Amin. Allahumma. Sebab nopo? Sebab majelis niki majelis ngaji. Kanjeng Nabi ngendika pokok wong urip kok gelem ngaji mesti bakal seneng mulya dunya tekan swarga. Panjenengan boten usah pikir paham apa ora paham. Paham alhamdulillah, ora paham innalillah. Ora semang dipikir melek apa turu. Pokoke mangkat ngaji. Tinggen kula tapi kula mboten cerita mriki. Den kula niku ana. Wong mangkat ngaji niku sejane ora le ngaji, Bu. Tapi le arek turu. Tak turu karo ngaji. Alhamdulillah. Nisbat turu ae karo ngaji. Tinimbang turu karo nonton. Dadi turu kok karo ngaji niku awen apa sae? Lho Pak malah muni sae niku. Nggih monggo panjenengan sare mawon nek sae. Turu karo ngaji ku apik, sing elek iku nek ngaji kok karo turu. Junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika wong sing arep
diparingi kabejan dunia akhirat iku tetengere ana telu. Nah, panjenengan catet. Wong bejo dunia akhirat iku tetengere ana telu. Nomor siji, tondo-tondone wong sing arek diparingi kabejan dunia akhirat urip ning alam dunia golek pengupa jiwa, golek maisyah, golek penguripan, golek rezeki, ngati-ati ora asal oleh ning bener-bener cermat golek rezeki sing halal. Niki nomor setunggal. Jadi wong urip sing arep bejo dunia akhirat iku wis ketok potongane nek nyambut gawe golek rezeki ngati-ati do golek rezeki ingkang halal. Setunggal. Nomor lorone Kanjeng Nabi li ngendika bejo dunia akhirat iku demen para alim ulama sing dadi warasatul ambiya. Seneng ngaji karo kiai sing kiai akhirat sing pancen bisa nerusake perjuangane para nabi. Sebab zaman sakniki niki kathah tiyang disebut kiai ning lakon lan ngendikane ora nderek kenang dawuhe Kanjeng Nabi. Kalih. Sing nomor telu, bejo dunia akhirat iku wis ketok uripe ning alam dunya ora ming waton ngibadah utamane salat fardu limang waktu tapi bener-bener nggatekke le salat fardu diusahakan dengan barja. Nah, tiga niku. Rezekine rezeki ingkang nomor loro ne sregep ngaji. Nomor telu ne sregep ja niki bejo dunia akhirat. Wong kang bejo dunia tekan akhirate iku kabeh ana telu tetengere. Nomor siji rezekine halal hukume aja dangep halal haram padha wae. Allahumma عدد ما في علم الله صلاتان دائمة بدوام di rezekine rezeki sing halal. Orang ngalah nona MWC Temanggung Ahad pagi ngaji niku nek golek rezeki ngati-ati mesti rezeki ingkang halal nopo haram bu. Sareng-sareng kita buktekaken. Ibu-ibu nek tandurke kacang panjang gleyor karo bapake panen lebar luhur dipedhek. Gawa kondur sesuk pas kliwon pasaran Temanggung. Terus karo ibu bengi diiket diuntingi tak takon sing cendek-cendek puter-puter njaba nopo jero bu. Jawab sing kumpak, sing puter njaba napa jero. Dereng gangsal menit kula matur panjenengan, rezekine halal napa haram? Sing puter njaba napa jero. Niku nek cara nggon kula mriku jenengane mincela. Jarene halal kok ngumpet ke glior, Bu? Puter. Lamuno gelior sing puter niku sampeyan ketinggalaken sa iket sa unting iku ming payu 500 gandeng sing puter dumpetake payu 1000 niku berarti sing 500 iku baten gelior puter.
Niku ora patek halal. Panjenengan tumbasaken tahu, tumbasaken tempe, diasto kondur, dimasak, awan didahar sekeluarga karo bapake. Bapak ini kuling ngalem ngantek kepentut-pentut. Walah bu, awan iki kok dengerin temen sama jangan tahu tempe kok enak luar biasa ora kaya biasa nih. Sama sekarang batin. Iki batin apa? Warek krungu azan hayya ala sholah, bapak ora mangkat malah leyeh-leyeh nang kursi mbledheke klambi ngelus-elus wetenge. Warek. Nang opo krungu hayya ala sholah ke ora mangkat sebab karo garwane dicekoki gliyor. Niku. Kula panjenengan niku nek ndhahar rezeki kok kurang bersih, kurang patek halal, niku diajak ngibadah abot. Diajak ngibadah angel. Ibu-ibu kanggungan lesan dinggo deres angel ning nek deres tangga teparone kok entreng. Niki ndrawasi mbok menawa sok sering kanggo ndhahar perkara sing kurang patek halal. Kalau ibu-ibu kula niku nggih gumun. Tindak pawon masak nyambel ke bapak ngulek lambuk lombok lima niku lho urung lembut-lembut tanggane 50 wis remuk kabeh masyaallah. Le diomong kendriti ora entek-entek. Mula kudu ngati-ati golek rezeki sing halal men dadi wong sing bejo donya tekan swarga Allahumma amin. Nek ngen kula mriku nandur gedhang kepok payune larang wis tuwa dikethok diimbu men payu 250.000 godhonge disesrek gawa ring pasar dijopno uyah. Niku panjenengan nek adol godhong iku ling lempit sing kuning rowak rawek njaba napa jero. Masya Allah. Tukang ngumpetke gliyor puter, tukang ngumpetke godhong rowak rawek niku sing sok ngaji ngahat pagi. Mindah dene sing ora tahu. Dadi pun sampean syukuri mawon ngoten nggih. Senajan ngumpetke gilol puter alhamdulillah. Dene yo ngahat pagi segelem mang mangkat. Niku mangke siko sithik dadi ngerti. Kula ngertos panjenengan wingi isih ngumpetke sebab kula dereng ngaji dina niki kan ngoten nggih. Heeh. Insyaallah sesuk ora dibaleni Allahumma. Pon. Nomor lorone bejo mulya donya akhirat. Wau kula sampun matur kudu sregep ngaji demen karo para alim ulama sing dadi ahli waris para nah. Bindu demen ulama sarto ngajine ojo ngaku demen nyatane ninggalke nanging yen ngaji ngrungokke radione mula kudu jelas sapa kiyaine Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin abada ma ilmilai sholatan da'imatan bidawami mulkillah. Kaping kalih Pak Bu, bejo donya akhirat kudu demen karo para alim ulama sebab alim ulama iku sing neruske perjuangane para nabi. Kula panjenengan kok demen karo para ulama berarti demen karo Kanjeng. Demen karo Kanjeng Nabi berarti cetro kula panjenengan iku mesti demen marang Gusti. Sik sapa wong urip kok demen marang Allah mesti didemeni karo Gusti.
Ana wong urip kok didemeni Gusti Allah, mesti seneng mulya dunya tekan akhirat. Allahumma nang donyane panjenengan dimulyakake dening Allah sebab uripe didemeni. Nek nyuwun apa dituruti ora kangelan ku kula panjenengan suwen linunggu. Kula panjenengan yen preso kehidupan orang-orang yang solih. Wong-wong sing ngalim niku lak penake luar biasa. Kula sampe sok gumun karo para alim sing panjen dadi kekasih Gusti Allah. Wong nek tak sawang niku tindak Tegal Sawah ya ora tau. Tindak pasar nek pon kliwon kok ngindit pitik ring pasar ya ora tau. Kancane sibuk nandur lombok mblikung ngantek gegere ireng kabeh. Ora iso mbedakno kombor apa gegere. Putih kotak mburi sebab ketutupan tangki. Niku Pak Kiai ora tau kaya ngoten niku. Tapi kula bumun kok kesejahteraane, mulyane kehidupane. Gaweane jamaah mulang ngaji tangga teparo, nek ana wong sumpek repot sowan Kiai KI Pepadang, tapi kok mulyane. Kula sampe nek lebaran niku lho Pak Bu. Panjenengan mbuk tekno kehebatane para ulama kekasih Gusti Allah. Kula niku nyawang tamune niku Masya Allah. Nek tamu iki ana 4-5 ke ora patang wong 5 wong, ning patang mobil 5 mobil. Nggih napa mboten? Ban pasti sok rombongan sowan kiai-kiai foto. Kadang-kadang 5 truk, kadang-kadang 5 bis. Lek kula heran niku. Begitu diparkir medun regudugan suk-sukan niku mboten suwe terus tek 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 tek. Wedange metu kabeh, legi kabeh lho. Kula gumun, niko tidak bisa dihitung wong piro. Sak babak 5 bis iku wong piro langsung metu legi kabeh tak bateri gulane Pak Kiai iki pirang kintal. Kula gumun lho. Temenan niku. Lah sing tak gumuni niku nek kula niki lho. Termasuk panjenengan. Niku tamu ora ming patang bis, kadang patang wong. Niku monggo tindak mlebu gogok niku suwi wedang ora metu-metu. Klotak-klotak tamune lu ngantek bosen. Iki sing duman ning ngendi tiliki mlebu ra ketok tekan pawon, butulan pawon mengo jebul ibune gek utang gula seprapat. Tamu meng telung-teleng lho utang gula seprapat ning warung. Masya Allah. Pak Kiai niku patang bis, 5 bis ora kesuwen. Engko urung ngasek ana sing urung ngasek ngemek gelase dunjuk tek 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 wis diaturi kon dahar. Wondene ora kersa dan ora salahe sampean dhewe. Iki napa mboten? Nggih, tapi sudah disediakan kula gumun. Masya Allah, iku kekasih Gusti. Tak delok jebulane kok pirang-pirang trek legi kabeh jebul tamu medun ku donggo gula dewi-dewi. Ya. Omeh pergulane mili pengen tamune nggo gula dhewe. Mula aja sok sowan kiai nek ora nggawa. Mboten Pak Bu, ora ana undang-undange. Nggih. Apa ana undang-undang sowan kiai kudu nggawa-nggawa mboten enten. Siapa yang memaksa panjenengan kudu nyangking adalah Allah Subhanahu wa taala. Den kula niku wonten pesantren. Lek bengi sewengi-wengi kluthak-kluthek ning pawon ora sare, esuk tindak jamaah subuh karo tanggane takoni. Yuk ana apa? Lho panjenengan lho kok sewengi-wengi aku krungu ning pawon ora leren-leren nganti tanda subuh ki ana apa? Esok iki arek sowan Pak Kiai, tile anake ning arek karo sowan gawe wajik karo ketan. Gawe wajik ketan iku mergo arek tile anake ning arek karo sowan Pak Kiai. Kok rewangi sewengi ora turu kok gaweke Pak Kiai sing akon sapa? Sing akon sapa? Niku lak karepe sampeyan Kiai Mbak.
Wong antek putune tangi nyuwil sithik ditampel tangane aja ngemek iki kanggo Pak Ki. Ya. Loh. Niku sugih ngantek tekan sedane mulyane luar biasa. Ngantek NU Temanggung sering rombongan ziarah suwan kekasih Allah sing wis padha sumare ning alamku. Wong panjenengan tindak pasar, bathi sepedel rong pedel dislempetake. Bathi pira meneh slempetake, ngisor bantal kasur ngantek gepeng duwite. Kaya nombasan pengurus NU Temanggung MBC ngumumke, insyaallah bathi ziarah Wali Songo. Kok sampean lilo sing dilempet ket wingenane gawe daftar ziarah sebab penting arep sowan kekasih Gusti. Lho niku hebate. Mula kula panjenengan kok nyepak orang hebat arep dadi wong hebat kok dadi pengikute wong ahli swarga kula panjenengan arek melok-melok munggah nang kenikmatan swarga Allahumma. Tapi sakniki ngatos-atos nggih. Banyak orang berceramah agama lewat media elektronik. Bahkan kula cermati sakniki enten seorang yang oleh banyak masyarakat Indonesia dinobatkan sebagai ustaz. Jadi kiai berceramah di mana-mana bahkan di seluruh Indonesia setiap provinsi niku enten radione. Masya Allah. Kalau pengajian itu jamaahnya tidak hanya 1.000, 10.000 tapi ratusan ribu. Wabeh ngangkat dadek no ustad, dadek no kiai. Tapi ngendikane ora kaya ngendikane kiai sing dadi ahli warise Kanjeng Nabi. Niku jan estu. Kula nate dereng dangu badhe ngaos dateng Wonosobo. Tekan Paraan Pasar Legi, cetet kula nyetel radio niku dilalah pas ketemu Pak Ustad niku. Niku gak ngendika wong mati ku ora semang diazani ora semang dikomati. Alasane apa ora semang diazani? Wong biyen urip krungu azan ora gelem mangkat apa meneh wis mati. Nek tak pikirke jane ya pancen rada iya ngono. Gak urip ki krungu azan banter seru niku ora mangkat apa meneh wis mati. Senajan rada iya ning nyengkelake. Sebab panjen dawuh kula sampeyan niku nek mati tekan kuburan niku diadzani terus diko mati didongake muga matine husnul khotimah alam kubure dadi taman suar. Allahumma ij'al qabrahu raudatan min riyadil jinan wala taj'al qabrahu hufratan min hufarin niron. Ya Allah panjenengan dadosaken alam kuburipun Bapak Zaid menika taman swarga ampun ngantos panjenengan dadosaken jurangipun neraka. Kinten-kinten ndongaken ngoten niku sae napa mboten? Dugi napa mboten? Nggih dugi mboten sanganggo insyaallah pastilah. Pasti dugi, pasti dugi. Kula panjenengan ngirim wacan, ngirim ganjaran sedekah dateng tiang kang wonten alam kubur menika pasti sampe. Sebab apa? Wong nang alam kubur niku mboten pejah. Ora mati, tapi urip. Urip nang alam kubur. Kranten kula pan gesang niki lak ngambah ngalam perno papat. Sakwise ngalam kandungan, sangang sasi 10 dina umume plotrok owek-owek jebrol ning alam to. Nyo, niki ngalam sing nomor loro, niki tunggu kulopan dijemput ngisroel, pindah nang ngalam sing nomor telu, ngalam barzah utawa ngalamku, bor transit ning ngalam barzah niku, sok bareng-bareng bangkit, memasuki alam yang terakhir, yaiku ngalam akhirat. Niki urep terus, nang kandungan urep, kulopan gesang boten riyen ning kandungan niku, nge urep, buktine sak niki kulopan tase sugeng ngeten niki. Ning alam donya kula paniki gesang. Engko nek ketemu Israil dijabut nyawane, nyawa niku melayang pindah alam sing disebut alam kubur utawa alam barzah. Kula panjenengan gesang. Itu memang alamnya di situ. Kula sampean uripe teng mriku. Ngantek terakhir dina kiamat kumpul ning padang mahsyar, kula panen urip
nang zaman sing terakhir, yaiku ngalam akhirat. Dados nek kula panjenengan kok ngirim wong nang kuburan, niku berarti ngirim wong mati napa wong urip? Ngirim wong mati napa wong urip? Urip. Berarti kuburan Temanggungke kuburane wong kuburan wong urip. Nek kuburan itu berbeda dengan alam kubur, panjenengan bedakaken. Nek kuburan itu masih alam dunia. Kuburan iku wong cuman tanah sing dikeduk, nek gawe mendem wong ki umume sak dedeg sak pengawi. Niku kan tidak terlalu dalam. Wong sampean ngeduk sumur kadang ngantek 10 meter, kadang ngantek 15 meter. Nek sak bedeg sak pengawi kok ngalam kubur, berarti sumur sampean ki dadi ngalam kubur. Niku masih dunia. Alam kubur itu berbeda alam yang kula panjenengan mboten saged mresani. Niku wis alame nyawa sing wis metu saka ragane. Nek ana wong mati kok dikirim wis ora iso nampa apa, niku leres. Leres. Lah kula pan ahli sunnah itu tidak pernah ngirim wong mati sebab wong ahli sunnah nek malam Jumat yasinan, kula pan sedakoan iku ora ngirim wong mati ning ngirim wong urip-urip nang alamku. Kadang-kadang tuh patek ngerti darani ngirim wong mati salah. Wong kula pan kagungan mbah bapak sedo wis 20 taun kok. Pun mboten enten apa-apane. Kuburan tinggal nisan nek panjenengan keduk jero pun remuk, daging wis dipangan cacing tanah. Tapi ingkang kula pan kintun ora kok ragane ning nyawa sing isih urip nang alamku. Sedaya ingkang kawula mulyakaken. Mula perlu diadzani dikomati. Malah-malah kula nggih mireng piyambak, kula mboten badhe matur nek kula ming diomongi. Kula kuatos dados fitnah. Niki kula aturaken supados panjenengan ngatos-atos. Ngaji iku penting nekakno kebahagiaan donya tekan swarga ning kudu ngati-ati. Aja sak-sake aja waton. Wong panjenengan nyetel radio krungu ceramah sampean kudu cetro. Iki sing ceramah iki Pak Sopo. Aja ngasek keliru sampean aja ngantek kabur digowo angin, keli digowo banjir. Kula malah mireng sing najis iku dudu kotoran kewan ning kotorane manungsa. Nek kotoran menungso kencing ataupun kotorannya itu najis, nek mengenai badan utawi pakaian kulopan harus dibasuh, nek digawe sholat hukume ora sah. Tapi nek kotoran kok dudu kotoran menungso, kotoran sapi, kambing dan binatang yang lain itu hanya berhenti pada status kotor, tidak meningkat menjadi najis. Mulane awake klambine kenang kencing sapi, kotoran sapi iku kotor ning ora kudu dikumbah nek gawe salat hukume sah. Niku jan ustaz niku sanjang ngoten niku. Ustaz niku. Masya Allah. Iki wong Temanggung sing ora tau ngaji wae ngerti. Kinten-kinten panjenengan yen agemanipun kenging kencing kambing sapi niku najis napa mboten? Niki sing tak gumuni niku lho Ustaz. Ngomong mboten najis. Kula sakniki ngaos mriki-mriki. Wingi dalu kula ngaos teng Windusari jenengane tepus sareng kalian Mbah Solihun. Niku nggih nembe gencar-gencare bicarake ceramahe Ustaz sing saya gadah ora karang karuan. Ora noto agama, ora benekno agama, ning malah rek ngrusak pranatan agama. Kula padosaken, Pak. Niku kula gadah rekamane. Dadi kula mboten menfitnah tapi nyata. Niki autentik ceramah sak videone enten. Cobi panjenengan mireng napa mboten. Niki sing mik mriki sing pundi? Sami. Sami, nggih. Sing mriki nggih. Niki panjenengan mireng napa mboten? Mireng sampean mirengaken. Najis kah kotoran sapi atau kambing? Najis. Ya, dalam arti kotor, tapi tidak wajib dibasuh seperti najis manusia. Ya,
Jadi kotoran manusia, kencing manusia itu kalau mengenai tubuh manusia atau mengenai pakaian manusia, itu najis yang wajib dibasuh. Tidak sah kalau kena kencing atau kena kotoran manusia untuk sholat, tidak sah. Tapi kalau kotoran kambing, kotoran sapi, ya kencing kambing, kencing sapi, jadi itu anda kata kena kotoran itu pakaiannya untuk sholat sah. Jadi najisnya di dalam hati kotor, tapi tidak najis yang wajib dibasuh. Gitu. Nah, kalau perlu, kalau misalnya di punggungnya ya kena kencing atau kena lepton sapi pakai sholat sah, sah, tidak apa-apa. Pon, konjo malah ngaji karo wong kaya ngene. Niki nek kula terasaken tasih panjang. Niki panjen waget mirsani. Niki tempatnya sama, orangnya sama, karena memang video suaranya sama dan dibuktikan ini memang ceramah yang keberapa, edisi yang keberapa. Lho niki, kula niku berpikir mboten telas. Lah nek enek ustaz sing jamaah sudah ratusan ribu, bahkan banyak pejabat tinggi di Jakarta niku ndaftarno dadi murid. Niki nek ceramah mun ngeten iki kira-kira agama nek dadi apa? Ora karang karuan Pak. Niki risa estu. Kula sampai berpikir, iki nek kaya ngene apa ya iki bener ngendikane ustaz apa ya bener iki ceramah kiai sing ngerti tatanan Al-Qur'an karo hadis. Kuna sampai berpikir, iki jane omongi sopo. Iki ke omongi sopo, koyong ini kie. Masya Allah, nggih. Mila wangsul monggo, kula panjenengan. Bejo dunia akhirat, siji rezekine halal, nomor lorone sregep ngaji, ning kudu waspodolan ngati. Niki nek kula panjenengan mungkin masih mental. Kok diajak menggak-menggok sing ora pas karo tatanan, kulopan masih bisa berpikir. Tapi bagaimana kita akan menyelamatkan generasi setelah kita? Niki penting. Enggak, putra, wayah, cucu, cicit, kulopan harus dikenalkan dengan tatanan-tatanan agama yang benar. Pun niki kedah. Yang panjenengan enggak tosakan kepentingan panjenengan, ngatos-atos tentang pribadi panjenengan, tapi tidak pernah berpikir tentang generasi setelah panjenengan, mungkin 20 tahun yang akan datang, 25, 30, 50 tahun yang akan datang, niku turunan kula sampean wis termasuk bagian dari mereka. Niki sing kula pan kudu ngati-ati. Mula aja ming and otok. Kulo mestani, kulo melihat dan mencermati bahwa NU itu terbagi menjadi dua kelompok. Ada NU tradisi dan ada NU organisasi. NU tradisi ini kulo kathah meningi. Ngen kulo minggah maling gunung-gunung ini kok. Tradisinya bertradisi amaliah NU, kudu sadranan, kudu selametan, ning nek ana dana NU muni-muni paling keras. Duit ora leren-leren kaya duit garek ngeruk loh. Tidak pernah berpikir NU sedang apa. Gek ono kegiatan apa, gek mbangun apa, ora tahu dipikir. Yo selametan nek kon ora sadranan mencak-mencak. Aku ge NU ket biyen nang jero wetengan sak bapak moyangku. Tapi ono kalender NU niku dunek-unekke. Niku kula nggih gumun. Maka yang akan menyelamatkan kita sampai pada zuriyah kula panjen setelah kula panjenengan, kita harus memasuki NU organisasi. Diopeni kula wadahe. Aja mengopeni isine, ningopeni wadahe. Ne yo aja kok ketungkul wadah tok ora ngerti isine iku apa. Niki harus seimbang. Isi karo wadahe, kesepur gerbonge karo isine. Iku nek digawe wadah komoditas nopo, impor ekspor apa isinya itu penting, tapi aja kok isine diuntal-untalke wadah no sepur men selamat tekan gone. Ne aja kok ngirim sepur gerbong tok mandek dibuka ora ana isine. Kadang-kadang nggih ngoten, nggih kula ki ambak ngoten.
niku wong NU nek kon rapat niku nggih tegak nggih nganggo seragam nek embel-embele apa angsor fatayat apa NU sepaton nganggo koper niku nggih ming tiba oleh pangkat mangkat rapat niku mawon ketekan gone kok bisa ra duit niku klakep wis ono apa sing nyuwara pun arek mbangun gedung nambahi ganti lampu ngoten niku lho ming ganti lampu niku dadak rapat sesasi ping 15 ngoten lampune ora tuku-tuku seprono seprene. Ya Allah, monggo. Niki ngaji sing hati-hati. Sebab pedomane Ustadz niki kan ngeten. Islam adalah Al-Qur'an dan hadis. Islam tidak mengenal ijma dan qiyas. Kenapa mesti Al-Qur'an? Karena Al-Qur'an adalah firman Allah yang pasti kebenarannya. Yang kedua adalah hadis, itu adalah sabda Nabi, yang sedangkan Nabi itu tidak mungkin bohong. Nabi mesti temen, Nabi mesti bener, Quran iku ngendikane Gusti Allah. Nek liyane Quran karo hadis iku gaweane menungso sing isih gelem goroh. Niku pedomane. Nek dirasake kaya iya ning mboten leres. Tukang goroh niku lak kula sampeyan kabeh, ulama zaman rumiyin banget ngati-atine. Wong ijtihad istihad hukum itu untuk orang sekarang sudah tidak memenuhi persyaratan. Tidak memenuhi persyaratan. Mula kudu ana ijma. Ijma itu kesepakatan ulama terdahulu mensepakati apa saja yang timbul masalah itu namun tidak secara tekstual ada di dalam Al-Qur'an ataupun hadis sabda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qiyas adalah penyamaan. Penyamaan hukum terhadap sesuatu yang berbeda tapi akan disamakan hukumnya. Niki mesti kudu nggunakake. Al-Qur'an itu cuma 30 juz yang tidak mungkin bisa mengcover seluruh dunia dan aktivitinya mulai digawe nganti tekan dino kiamat. Lha wong temanggung wis sakmene kae MBC sing mangkat, moko IJUK sing durung mangkat. Niki lakone nek ditulis sedina entek pirang halaman buku, nek sesasi pira panjenengan wis swidak taun iki kira-kira ngentekno buku pira. Niki wong siji. Lah nek sak Temanggung, lah nek sak Jawa Tengah, nek sak Indonesia, lho ngono kok kudu ditulis ning Quran kabeh? Tidak mungkin. Walaupun Al-Qur'an yang hanya 30 juz itu sudah bisa mengakomodir seluruh kepentingan bangsa, seluruh kepentingan makhluk baik yang punya akal, yang tidak punya akal, bahkan yang bernyawa maupun yang tidak bernyawa. Niki kabeh ngalam donya sampai ngalam kubur, ngalam akhirat niku kabeh terakomodir di dalam Al-Qur'an yang 30 juz niku. Wondene kula sampean kok ora iso goleki maknane artine apa? Iku ora kok keterbatasan Al-Qur'an tapi sangat keterbatasan kekuatan otak manusia. Dewe sing ora nyandak aja kok mbodhok-mbodhokno Al-Qur'an. Al-Qur'an iku turun zaman Nabi yang sudah ribuan tahun, oleh karenanya kalau diterapkan untuk kehidupan zaman sekarang sudah tidak relevan lagi. Niku kadang-kadang nek ngomong nggih ngoten. Zaman sekarang itu bagian waris lanang karo wedok niku ndak perlu dibedakan. Karena memang sudah ada emansipasi wanita, ada tokoh gender, penyamaan hak antara laki dan perempuan. Mongkon nek Al-Qur'an lidzakari mithlu hadzil unsayain bagi anak laki-laki dua kali lipat dari bagian anak perempuan. Itu berarti Quran tidak adil. Loh, le muleh ngoten niku. Niku lak minteri Al-Qur'an. Minteri Al-Qur'an iku zaman biyen, untuk zaman sekarang sudah tidak lagi. Maka tidak perlu menerapkan ayat ini Al-Qur'an di zaman sekarang. Itu ayat yang tidak relevan. Niku ora ngakoni bodho uteke dhewe ning malah bodhok-bodhokno Gusti. Wong kok bodhoke Gusti anu jane wong pinter apa wong bodho? Ora ming bodho 29 362. Nemen pun niku. Oleh karenanya yang digunakan hukum itu hanyalah yang nas bahasanya itu. Nas tekstual di dalam Al-Qur'an sedangkan yang lain tidak, niku salah besar. Dikatakan khurimat 'alaikumul maitatu waddamu walahmul khinzir, diharamkan atas kamu bangkai. Waddamu darah, lahmul khinzir daging babi.
Maka yang diharamkan itu daging babi. Ono wong bar ngaji karo ustad niku tekan dalan ning pasar ngeleh terus mlebu warung mangan sop buntut babi. Takoni kowe iki lho bar ngaji pakai jilbab nganggo gamis pakaiane rapet lho kok mangan buntut babi iki piye? Jawabe ngendikane Pak Ustad sing haram niku daging babi. Kula lak mangan buntut babi lho. Niku jane waras napa mboten waras wong ngoten niku? Kalau Al-Quran nasnya tekstualnya lahmul khinzir. Kalau Anda hanya ingin menggunakan Al-Quran, maka yang haram hanyalah daging, buntut karo kikil babi tidak termasuk yang diharamkan karena tidak tertulis di dalam Al-Quran. Setuju napa mboten? Lah, wong kudu pinter. Yen nek wong Temanggung mondok ning Tegarjo, sanguwe entek Bali. Tekan omah seminggu arek mangkat njaluk duit 500 ming dikeki 250. Ning latar bapak mboke seret metu karo anu gebuki bleng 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 konangan Pak Kiai. Kowe iki santri lho. Kok ngantek gebuki wong tua iku piye? Iku dosa apa kowe diulang? Kula ngertose Al-Qur'an niku ditulis sing haram niku nek nyentak kali omong Allah. Kula lak ming gebuki lho. Niki bodohnya mau nemen mau niki wong niki. Niku akibat hanya menggunakan nas Al-Quran tanpa menggunakan ijma dan kita sebagai orang moderat, orang alusunah itu orang moderat itu sangat bijak dan sangat cerdas. Lah nek ngomong Allah wis ora oleh apa meneh kok ngebugi daging babi. Sing paling mulia kula panjenengan menyembelih hewan sembelian niku kan sing arek dialap niku daginge to nggih wondene jeroane lak imboane kikile timbang diguwak lak ngoten tapi pada intinya mau diambil dagingnya niku inti dari sebuah hayawan penyembelian. Lah nek daging iku mulyan-mulyane hayawan binatang penyembelian iku kok hukume haram apa meneh liyane daging ming kikile apa ndase. Ya tansaya wong sing paling mulia paling larang wae hukume haram apa meneh sing recehan. Niku diarani kias aulawi. Kudu ngerti kias. Nggih. Cara usul fikih kias niku ana papat, makisun yang disamakan, makisun ngalaihi yang disamai. Asul hukmi jamiul hukmi. Niku kudu komplit. Contoh misalnya babi dengan anjing. Kalau yang di Al-Quran itu anjing, babi, tidak menulis anjing. Maka kabar, tapi saya tidak pernah membuktikan dan belum pernah mendengar. Katanya, kalau anjing diperbolehkan, itu tidak haram karena yang ditulis di dalam Al-Quran adalah babi. Kalau kita bisa disamakan, dipadakno hukume, walaupun anjing itu tidak tertulis di dalam Al-Quran, tapi status hukumnya bisa disamakan. Jaminya apa? Yang menyatukan, pemersatunya. Iki anjing karo babi podo-podo punya karakter yang sama. Podo-podo najis mughaladzah. Kewan sak ngalam dunyo iku, sing najis mughaladzah, ya ming loro dil. Ora ana kakangne adine meneh, ya loro niku. Babi karo anjing. Kalau babi yang tertulis di dalam Al-Quran itu najis, maka anjing yang tidak tertulis pun hukumnya najis karena punya penyamaan, punya kesamaan. Podo-podo najis. Ora semang ditulis dhewe. Lah nek ditulis dhewe Qur'ane mboten muat. Daginge babi, engko takokke, lah kikile pripun? Dadak nulis. Lah congore pripun? Dadak nulis. Lah buntute pripun? Dadak nulis. Jeroane pripun? Angge mboten kamot. Quran arek dadi pirang jus. Wong Quran 30 jus mawon kula sampean ora patek kok benderes apa meneh pirang-pirang jus. Wong 3 jus mawon kula sampean niku ora patek kober kok. Apa meneh nom-noman nggen kula niku masyaallah. Niku Ramadan katam pindho ping 3 tanggal 29 leren niku gawa bali Qur'ane deken dur mari karo dijanjeni kok dipuk-puk Qur'an gogok kene tak buka meneh Ramadan ngarep ngono ya. Niku lha wis nemen to. Niku 30 juz lho apa meneh kok sampai ratusan juz.
Nah, jadi kalau mengatakan bahwa Quran sangat terbatas dan tidak relevan, itu yang terbatas adalah otak manusia, bukan Al-Quran. Sedangkan Al-Quran kalamullah, kalamullah adalah mutlak tanpa batas. Eh, mohon ijazah siji jamaah ini wis jam 7. Terus kesok ngarep nek dundang meneh. Nah, ya. Es telu bejo dunia akhirat, rezekine rezeki ingkang halal, nomor lorone serget ka ngaji karo kiai sing pancen dadi ahli warise porona. Mugi-mugi kula pikantuk hidayahipun Allah Subhanahu wa taala, dadi wong sing sregep ngaji, pendereke kiai ahli warise para nabi, kula sambian, keluarga kula panjenengan, masyarakat kula panjenengan ila yaumil kiamah, dadi masyarakat keluarga sing bejo seneng dunia tekan swarga. Allahumma astaghfirullah rabbal baraya. Minal khataya Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan saliha. Amin ya a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shalli wa sallim ala sayyidina Sayyidina Muhammad wa sallim radiyallahu tabaraka wa ta'ala sahabati rasulillah ismu'ayin alhamdulillahi rabbil alamin amdan yafin himmel kafi mazidah rabbana laka alhamdu kamayin bafili jalawajika al-karim wa'adim sultanim rabbana zalamna anfusana wa ilam tawfirana wa darhamna kumana minna khasirin subhanahu wa ta'ala kuntum minna zalimin rabbi fili wali walidayya warhamhuma kama rabbana sawi rabbana la tu'afirna inna sina adana rabbana wa la ta'amil alayna isurana ma hamal dauladim qablina Rabbana wala tu'amina ma la dhaqata lana bih wa'afu anna wafir lana warhamna anta maulana fangsurana al-qawmin kafirin birahmna muhaimin. Allahumma ij'al hadhal majlis majlisan nafi'an mubarakan marudiyan fi dini wa dunia wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah wa amalan mutaqabala wa rizqan halalan tayyiban wa salamatan fi din fiatan fil jasad barakatan fi rizqi taubatan qabla maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma ij'alna wa auladana talamidana wa dhurriyatina wa ala hadhihi al-qaryati min ahli al-'ilmi wal khair wa la taj'alna wa iyyahum ash-sharri wa dhair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna innaka samiul 'alim wa tub 'alaina innaka tawwabur rahim. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin wa sallam asifun samisalin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.